ladalah iki ngono nganti lah ku golek nganti bilang sirahku jebul-jebulin alah blosor nang kene Gong Bagong kawin tekan kono aku piye tetep netepi dawuhipun Kanjeng Rama supayane ngerti-ngerti ngono adine tetep diwanti-wanti iki ngono wulane wulan sura kabeh wong padha cuti terakat melekan iki ngono jarine ngajak melekan jebule nalikane berkenduren wareken wetenge nalah keturunan kene kana Pak Gundul tekan kene yang ngono tak bukain dhisik iki Kong tangi Kong Kang Pedro kopiye Kong aku ngantuk kok Kang Pedro ya piye panjenengan aku kesel Kang Pedro iki mau kan aku berkenduren kajatan tapi nan aku kuarapkan Kang Pedro nenek Bagong siap Kang Pedro ya mangan tapi ya kudune ya iling iki ngono bulane wulan apa Gong bulan apa iki ngono Muharram lho bulan Suro Kang Pedro lah iya iki ngono tanggale malam-malaman siji Gong kabeh padha demelekan lah kok jaremu iki jaremu kepiye tapi nang ngene lho Kang Pedro aku iki sak temene yo kepengin tapi nang aku iki sak tere makan yo Kang Pedro wetengku kuarep Kang Pedro lah iya ngene Gong kepiye Kang Pedro ya sak temene ngene awake dhewe netepi kewajibane awake dhewe ya netepi titahe Kanjeng Rama supayane padha-padha sayuk rukun aja nganti kabeh iki padha semoran tenan iki ngono wulane suwa Gong kepiye Kang Pedro ngene iki ngono awakmu dadi golekan Gong jarine iki mau sakwise badane kenduren awakmu iki jarine bali pamitan dilalah nanti ketekan seprene dadi golekan mergo ana mecungun meneh mula saka iku Pak Gundul yang goleki awakmu lha kok kae Pak Gundul tekan kene ngendi Kang Gundul Kang Pedro lele jebule wis ketemu nang kene ta Kang iki Dul aja ngono Kang kowe iki ngene Kang ya wis gawe wis gawe apa wis gawe situasi kurang kondusif Kang aku dadi duwene tugas saka Petro aku iki disuruh golek dirimu ngono Kang lha saka iku nek sapa ya ada tapi ya aja aja lali omahe lho Kang lho Kang Begarang nanti Kang Gareng lagi nganu patroli Kang Pedro kepiye Kang kepiye aku yo sak temene ngene Kang Pedro aku iki sak temene nalikane aku berkenduran aku sak temene warep kuarepkan Kang Pedro tapi iye aku yo wis kadung ngomong yen aku iki arep melekan karo Pak Gundul karo Kang Pedro karo Kang Gareng tapi nang ngene aku iki yo gak kuat mergo piye nalikane aku tengku warep mata ini terasa berat untuk dipet untuk melekan Kang Pedro iku aja ngono Kang awake dhewe iki ngono wis bulane wan sura Kang tanggal 1 maleman mula saka iku ya kudune tuan tirakatan Bagong-bagongan Pak Gundul siap Gareng aja gawe kakakmu Gareng iki ngono tentune Kang Gareng mau wis ngendika supayane aku iki tetep iso ngandani adine Bagong lan bature iki sing jenenge Pak Gundul supayane aja nganti gawe kurang kepenak lan kurang prayoga maksudnya kepiye iki Pedro prayogane awake dhewe iki tetep netepi kewajibane awake dhewe ya njogone disane dhewe ing karang-kadempel kene ya kudune awake dhewe iki ya tetep bisa memastikan keadaan aman kondusif ngono Kang Pedro dan Pak Gundul siap kae iki Gareng teko Bagong dalam Kang Gareng iki ngono kepiye ta Bagong aku nungguin Bagong aku nunggu siap lah kok dadi delik-delikan iki mau Bagong nanti sak temene ngene iki Gareng lapor
Bagong iki mau kuareken iki mau ngantuk nah nang kene mulai saka iku aku ngelapur mergo aku untuk tugas ngono goleki Bagong. Kang Goreng kepiye Bagong? Ya maafin aku Kang Goreng, pancen aku iki yo piye wong aku iki yo ngantukan tapi nan aku siap diandalkan Kang Goreng. Kepiye Bagong? Piye Kang Pedro? Kepiye Kang Pedro? Ngene Bagong. Iki ngono Kang Gareng wis lan kene iki ya tetep golek awakmu. Ya sing jenenge Kang Gareng iki ndek rasa kuwatir. Yen nadine iki nganti ilang ngono ra bali tetep kuwatir. Mula saka iki netepi dawuhipun Kanjeng Rama supaya awake dhewe iki padha siji lan sijine padha ngelingno yen ora ana benahe. Mula saka iku awake dhewe ya tetep aja nganti gawe kurang kepenake Kanjeng Rama. Semar ngedong kepiye aku melak ora? Ngene Pak Gundul, siap. Aku bagian apa iki? Ya ngene ya. Pancen iki ana wulan Suraya. Gong, Bagong lan Pedro siap Kang Gareng. Awake dhewe tetepe kudu meringati. Ya tentune ngene. Wulan Suraya iki kan pergantian tahun, Gong, Pedro. Siap. Mula saka iku ya kudune ndene rasa syukur. Awake dhewe umure sih dawa, Gong. Mula saka iku awake dhewe iso mengevaluasi. Ngono, Gong. Aku nang kamu dengan Gareng. Ya ngene. Awake dhewe iki netepi kewajiban. Wajibane manungsa yaiku manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Yaiku awake dhewe dikon sujud marang panguwasa ning jagat saisine iki ngono, Gong. Mula saka iku ngene, Gong. Nalikane awake dhewe sing kesempatan dalam kehidupan iki, ya sak piye-piyene tetep iling. Yen tahun baru iku, tahun baru, ya awake dhewe iki ya sangsaya suda, Gong. Siapa Kang Gareng? Lalu saka iku netepi dawuhipun Kanjeng Rama supaya nek awake dhewe tetep mengintrospeksi diri, Gong. Siapa Kang Gareng? Iya, Ki Gareng. Iki ngono nalikane semono tahun winginane rada bener ngono tahun iki ya tak dongakno, Gong. Muga-muga lebih baik ngono. Aja ngono Ndul, iku aja membuka kartu. Aku ngono my best friend kok, Gong. Tapi aku iki ya mendoakan yang terbaik. Bagaimana Pak Gundul? Siap Ki Gareng? Ya ngene ya Gong, Pak Gundul. Kepiye? Iki ngono Bagong sak dolan tetep karo awakmu. Ya pancen ngono, ngono. Ya ngene Pak Gundul. Semono uga aku punangkane Kakak Gareng rumangsa seneng atiku yen Bagong iki sak dolan-dolan karo kancane. Tapi nang ngene Pak Gundul, kepiye? Aja gawe Bagong iki dolan sing kurang prayogane. Awakmu yang nganti dolan karo Bagong ya netepi sing dilarang ya aja nganti ditindakake. Ngono Pak Gundul. Siap ya, Gong. Iya Kang Gareng. Lah, mula saka iku Bagong, siap Kang Gareng ing sura iki awake dhewe tetep mengintrospeksi diri. Ya, ngono wae pesene Kang Gareng. Ngono Kang Gareng. Sing nakal dinarani lan muga-muga sang saya apik ngono, Gong. Siap Kang Gareng. Tapi ngono Kang Ki Gareng. Iki ngono ngantukan Kang Gareng. Wis ora apa-apa yen pancen iku ngono re. Siap Kang Gareng. Ya wis. Kalau tutup lakumu, Gong, ben betah melek. Siap. Ayo, Gong. Aku pamit Kang Gareng. Ya hati, Gong.